Wajahnya api, insya Allah, insya Allah, dados siang ingkang berguna bagi agama Nusa kalian bangsa. Dadi dokter, dadi tentara, dadi polisi, tapi ngajine kok yo enak. Di kepolisian mesti tidak tekno imam sholat. Ini nama badan. Ini Pak Polisi. Pak Polisi, kok pintar dakwah di masjid mesti tidak tekno sing khutbah. Ambek dadi imam masjid, gak ono rugine. Pinter maca Al-Qur'an kan ora rugine. Panjenengan nyekolaken dateng MTSN 9. Panjenengan tingali hasilnya. Jarene Pak Kepala Sekolah arek zaman saiki kakean maca. Kakean buka HP. Gratis betah sampai bengi. Nalek pangkatan bang tua yang apa boleh isak semulih. Menelek pamit mana gak dioleh. Wes ngaji. Wes turu. Nanti ada sampai digoroi arek. Arek nom. Monggo bapak ibu doa Al-Quran. Mugi-mugi ditujuakan dumateng putra putri kula kalian panjenengan sedaya. Dados anak sing ahli Al-Quran. Akhlake kaya Al-Quran. Barek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bejo donya akhirat. Mulya donya akhirat. Dados anak ingkang berguna bagi agama Nusa dan bangsa. Cekap semangkan piatur kulang mbok bile wonten kata-kata sing kirang berkenan, kirang sopan, kurang pidatoe utamane. Nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi beto manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Khususipun kula piyambak umumipun ingkang mirengaken. Mugi-mugi ya Allah dipunkiyataken iman Islam. Akhiripun husnul khatimah. Amin. Monggo diterusaken donga nggih, Mbak. Amin. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin. Nek sakit buatan langsung runggu ringin keranten babone acara ngindungon. Monggo pinarak sekedar bila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wa ulama wa musallifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa nakhussu khususan ila Ustaz para guru-guru engkang mendahului kula kalian panjenengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan para bapak guru-guru, para ibu guru ya Allah, panjenengan paringi kekuatan
kabar, paling sehat walafiat, paling semangat kalian istiqomah. Soho.